Pak Rahman matur nuwun sangat, Sangga Buana bisa dihadirkan di sini dan menghibur warga besar di wilayah Tanjung Arjo. Tegowanu Grobogan. Alhamdulillah. Ugi ngaturaken lajeng rawuh para tamu ingkang nembe katepen rawuh. Iki wujud kepedulian panjenenganipun Bapak Rahman kagem warga sedaya ingkang sampun nyengkuyung kemawon Mas tuamu ra umum tenan. Wah, jane lho. Iki Bapak Ibu mesti pengin Sangga Buana iki jare campur sari sing ana jogete. Heeh. Iki ya diaturke jogetane. Mergane piyai kene iki biyane sing joget iki penyanyi dangdut. Nah, ya, iki Pak Rahman ku jan wah betul-betul nguri kabudayan Jawi. Iya. Biasane dangdutan ya toh. Bengi iki campur sarinan. Ya. Sing joget wong loro. Oke. Lenggeran. Lenggeran yuk. Banyumasan, Putri Kartika Sari, Anita Triapsari. Ya, iki. Mangga. Sinambi lelegan kanthi mardikane pegalih wilujeng miyarsakaken Sangga Buana. Hei! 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 Yeah.
oh ya, oh ya. Jogetan Banyumasan. Banyumas wingi Sanggabuana mewakili provinsi Jawa Tengah ning Jakarta. Mini. Taman Mini jogetan ya iki. Wah, jane. Atas kecampur sari mewakili. Lah iya to alhamdulillah to. Tur iso dirawuh kene, disowan kene panjenenganipun Bapak Rohman iki alhamdulillah. Sing penting bengi iki pokoke suka pari suka.